Ini ditandani garing. Jane malah komplit kuwi malah nggih. Alah Mas Uncek. Jan iki ya viral iki, luar biasa iki. Pak Yoyok kula nyuwun izin mandhap nggih. Sekedap niki mang dongane sik Piyayi Tiga. Oh nggih. Ayo Mas Petro, Mas Uncek, Mas Bagong. Kagem Dik Setyo kalian Dik Siska, mugi anggenipun jejodohan tansah pinanggih gesang ingkang ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, slamet donya, slamet akhirate. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin. Amin. Nggih. Mas Bagong. Bagong dongake nganggo basa Arab. Oh alah agar pomonge wong paido to kok Joko. Lah ngapa? Awake dhewe murak-marik ra gablek bojo kok ndongake. Wong ndonga ki aja kok tonton sapa sing ndonga, rungokno sing didongake. Lah Lho, iya. aku mau ndonga barakallahu laka wau artine lah muga-muga Gusti Allah berkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing kebecikan. Amin. Kowe ndonga nganggo basa Arab. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kanggo manten lho, Kang. Iki dongane wong mapan bobok lho. Lah mantene ora bubuk metenge kapan? Waduh. Apik iki ya. Oh, metenge nganggo bobok sik to. Lah saya par turut dalan. Ah ya sing dienteni ya kuwi kok Kowe ya. yo melu ndongakno ngono. Cek. Suncak ya. Lah kula ndonga kiambake ra kabul nek ndongake manten. Lho, lah kok ora ndonga kabul piye? piye? Lah aku seprono sepene njaluk modot ora kabul kok. Ndongake manten iki lho. Kuwi apa dhisik pakmu ki kurang bahan ngono to, Le? Yo gak ngerti to, Mas. Kok kurang bahan gawe iki critane Lik Senen. Heeh. Kuwi genah Lik Senen kan ya akrab karo aku. Lik Senen sapa? Senen iki Pak Uncek. Oh, Pak. Nah, kuwi tau crita. Heeh. Aku gawe Uncek iki jane ra sengaja kok Le. Lah piye to Dik? Sirku tak nggo tombo kesel kok ngono to. Dadi iki lho. Dongakne ya. Nggih, selamat Mas Setyo. Mugi anggenipun bebrayan tasapi kantuk kamulyan. Amin. Jodoh ingkang sejati. Amin. Nggih, kula mung meling jenengan kalih Mbak Siska kedah kersa nampa kekurangan siji lan sijine. Nah, Nah, insyaallah yen gelem nampa kekurangane uripe ayem tentrem. Jadi mengakui kelebihan pasangan dan menutupi kekurangan pasangan. contoh bojone Uncak. Gelem nampa kekurangane. Kaya Bojone aku karo Uncak. bojoku to, Mas. Iya, iya, iya. Bojoku gelem nampa aku kekurangane apa enenge. Heeh, iya bener. Berarti Pancen kudu ngono. Meling kanggo Dik Setyo, wong omah-omah ki kudu duwe sangu. Sangune wong Sangune wong omah-omah ki simpel cukup 1 juta. apa kuwi, Tru? 1 juta kuwi setia, jujur dan takwa. Apa sebabnya karo bojo kudu setia? Wong ki nek setia karo bojo lho, ning ati ki sine sing bagus mung bojoku tok, sing ayu mung bojoku tok, ora ndi pikiran nyeleweng. Sing angka loro jujur. Wong ki nek jujur karo bojo bakal ayem tentrem. Ya ta? Ya. Kula ki kowe iki iso kandhane ora iso nglakoni. Lu ngomong jujur lah wingi nyelempit kene nggon petis e. Gara-gara kuwi aku malah padu mbek bojo. Ngeten Kok iso? Pripun? bar dereke panjenengan nika. Nggih. Kan panjenengan paringi 1.500.000. Nggih nika teng Mojo Gedang nika. Nggih, sing 1 juta kula keke bojo kula. Nggih. Sing 500 kula simpen rekake dit lanang. Oh iya. Lah kula nek nyimpen dit lak kula cepetke nggen petisir kaya bapak-bapak ngoten niku. Slempitke mriki. Nggih, lah kok capok Pak Yoyo. Nggih. Pas maghrib salat jamaah. Kula imam bojo kula makmum pecis kula nggo. Apik. Lah pas rukuk ngeten iki dit 500 jeblok. Lah kula batin nek njupuk dit salatku batal. Iya no. Nek ra tak jupuk ya selake dhisaan bojoku. Bojo kula ki ya biajiret. Lah kok sujud niku mbrangkang maju. Jika dit 500 niku, akhirnya padu royokan duit. Anak kula ngeten, bapak ngalah diteben go ibu ngono. Ya le pake ngalah kula ngoten to. Terus akhirnya ngeten gandeng bar padu salate pun batal to. Nggih. Kula ngeten, ayo salate baleni neh kula ngoten. Salate baleni. Ning atine sik merongkol mesti Sing merangka wong jenenge bar padu niku maca Al-Fatihah nggih kalih ngoso. Ora kena. Allahu Akbar. Aku nggo ijek anyel kok, Gong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ijek anyel. Lah bareng aku balap dolin, bojo kula ngene iki. Ora arep amin. Salat kok padu. Lah kula intine kan ngene jenenge wong karo Nggih. bojo ki kudu jujur. Bener. Wong salat ki ngadep Gusti Allah kudu semeleh atine. Ya. Sing keri dhewe takwa. Takwa.
wong rumah tangga ki yen dilandasi rasa takwa marang Gusti Allah, nindakake apa sing dadi dawuhe, nyingkiri apa sing dadi larangane, bakal ayem tentrem. Inna akramakum idzaloi atqakum. Artine sak temene wong sing mulya ana ngarsane Gusti Allah ki wong-wong sing padha takwa. Ngene iki lho. Rungokno to. Waduh. Wah, iya. Mau makan Setyo. Ya sore Mas Setyo bengi iki khusus sliramu aku ora mewehi pitutur apa-apa. Lah ngapa? Aku dhewe ya bar pegatan. Loh, dengan pengalaman masa lalu kan jenengan bisa mengambil hikmah. Ning ngene lho, Gong, wong atase wong kondang dagelan kondang bayare larang lho. Kok ya iso pegatan ki terus kowe nek pengen piye? Tuku no. Mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng. Nek tuku ning endi? Langon. Apa enek saya ngendi-ngendi wis tutup kabeh ngono kuwi. Tutup napa wong delikan kok, Mas. Pira ning Mboten namung gegojekan. Nggih. Niki mesake niki lare kalih niki. Lek Mas Setyo aku ora mesake Mbak Siska niki lho. Mesti wis mbaten aku seperti patung di sini ngono. Monggo saged lumengser Mbak. Selamat sukses nggih berdua nggih. Matur nuwun nggih Mbak. Bahagia selalu Mas Setyo. Ya matur sembah nuwun wis pahargyan bate kaya ngene leres ngendikane Bu Gesi, pokoknya saling menjaga Mas Setyo, Mbak Siska. Wah. Jan elok. Hiburane ya pake dhewe sing asta. Pak Yoyo komplit saka Madangkara. Wah, ya kurang siji Mas iki. Apa? Mbok ya nyewa kipas kok ning kene ngono to. Nggo apa? Panas lho Mas gembruwo. Ya sen mau. Wong ki lek metu keringete, kuwi malah kalorine terbakar malah sehat. Nah, rungokke kae. Lah ning nek Bagong niku nek keringetan terus raine suwe blonyok, Pak. Blebor ngono to. Nggih. Ora dadi Bagong, Lah apa? dadi Upin-Ipin. Nggih. Alhamdulillah menika para tamu, para pepunden ingkang nyengkuyung paring pangestu menika kathah sanget Mas Petro. Nggih. Kanca-kanca seniman. Nggih. Cindilaras sing mlumpuk iki ora payu ta, Cah. Nggih. Ugi salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman ing wewengkon Sragen mriki. Sragen saestu komplit menika. Nggih, jan luar biasa. Ya apike seniman ngeten niki ketika ada salah satu teman yang punya hajat sebagai teman kita harus nyengkuyung piye carane iso ngaturake sak becik-becike ya Mas ya. Nggih, senajan to nggih namung kaya kula iki mung melune mung donga karo nyengkuyung bau ngene. Kowe iki omong kok meneng ae lingak-lingu tok wis ra ketok kok mburi. Ora omong ning dhuwur. Dhuwur-dhuwur. Ben ketok. Ben ketok. Teh kaya njujung tremos. truk Gak. ning saru sinden lagi dahar ngisor sik. Nek ning ngisor ra ketok lho Mas Bagong. Ora ketok ya. Sakit disoting e, mesti mirsani lak ya. Disoting tadi ya ben ketok. Apa gen ketok nang nggon debok kono wae ya, kok nang nggon debok kono. Lah. Lah ngopo? Ya pekewo. Apa ke wong apa? Wong Padalang ki lho ibarate ki Gusti Allah e kaya Wayang, heeh. Gusti Allah wayang awake dhewe wayang menungsane umate. Mosok enek umat Lah kok tenanangan. nek wis dikersake ya ora apa-apa wong wis dikersake kok. Gah. Rene kersake piye? Innalillahi. Rene acak nendur debok ra apa-apa lek tak suntik. Mboten anu pekewo kula Mas. Wis entuk pelilahi lho. Palilah kok peli. Oh iya. Mboten kula enten mriki mawon. Ora lewat kene nek dalan. Kula ajrih mengken kualat. Aja kok beda-bedane karo Mas Kangko gelem ora gelem apa. Wong tak slenthik latu-latumu lho. Ora lho, kayu iki aman. Mboten kok ngaten. Kene lho, aja peh kene kanca terus kok dagang ngono ora oleh. Mboten kok ngaten. Yang Apa? mriko kan pun bebas. Hah? Jenengane ketok miayi ngono lho. Yang Ya, mriko wis. kan ketok Halah gali. kowe omong Apa peh iki gak sing ngejep Mas yo yo. Ayo. Ora kok ngono Mas. Iki kan Pak Yoyo ki Pak dosen. Ya, Terus padha aku wae. pecicilan nang kene. lah nang kene wis renek sene kari duse. Ayo ta. Ora apa lho. Pak Yoyo we ora apa-apa ayo. Munggah. Angkatan Mas Bagong nanti kene. Ayo. Aku ki menungso kudu to. Kene lho ora ayo. Ki riyen to. Ajeng. Ndi aku sirku nyekel pupumu ngono lho sik kok. Bak yo peh jan sak ceplukan. Asline penasaran. Karku gak kesrowo. Semene. Ora jempole. Ora kene lho. Kula tak munggah ki Mbak mawon. Iso to? Saged. Ayo, hati-hati lho, hati-hati.
Tak tulungi ini lho. Nggih, Hati-hati kok ya malah ora. Nah ya, tenang. Ya. Terus aja ditulungi. Eh? Terus aja ditulungi. Lah iya tak tulungi ya. Nggih. Alah ya. Alah. Amit sewu le. Amit sewu le Pak Dalang. Wayange kudu manut karo dalang lho ya. Nggih, Lek leres. gelem munggah ning debok ngene iki manut karo dalang. Dadi kuwi kudu nang kene nganti subuh ya. Ngene. Lah yang dereng metu peranen mosok enten mriki terus. Lho, ora apa-apa, awakmu dadi pilar kaya ketoprak kae. Heeh. Ngono kuwi. Oh, ngaten. Dadi kula sing nunggu gunungan ngenten iki. Nggih, saiki disapa para penonton. Ayo, ndang. Nggih, sugeng dalu, Sik Bapak. dikei background no ben apik. Nah. Wes. Ayo, Jar, lampune sing abang, Jar. Sing abang. Lampune, Jar. Nah, wis. Matur le Pak Dalang, matur nuwun. Ora. Jenengan pun maringi kula peran Ah. dadi memedi matur nuwun nggih. Men wayangan dadi memedi nggih. Nggih. Mas cilikno to Mas, panas sih lho Mas. Kleru posisine iki ora enek follow-ne ning kene. Kene. Ya timbang tak bianting manut to. Nggih, manut. Ayo. Astagfirullah. Mas cilikno Mas. Yo, ayo. Nah, iki pas iki, mbagekne karo penonton. Nah. Nonen ning. Yo. Yo. Kedalu para pamirsa sugeng lelenggahan kanthi merdika. Ngapa mripatmu? Panas lho Mas. Ayo. Rasane. Iki turbone sik kena ora ta turbone? Ayo. Deng. Empu tong bajil. Apik mbake kira apa? Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya kemawon, para tamu, para lenggah. Nggih. Sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Kok lagi iki lho, Mas. Wayang golek wis metu Iki jane iki libukan. lakon napa to ya? Kok Ora terus kaya apa-apa. ngene iki lho. Nggih. Wis ora Pokoknya masalah ngono. Pak Yoyo urung dawuh medun ora entuk medun. Ora entuk mendun. Lah nek ditutupi kaya ngene lho, Mas. Malah aman ora kepanasan kok. Aman kepiye aku malah dikira entut. Lantut. Lah nek swara renek wujud iki. Eneng suarane, enek wujute sampean ya. Wis kono, jagongan Ayo. karo Pak Yoyo. Ayo. Cah bagus. Sampun kelas pinter. Paut, Pak. Paut. Nggih, Pak. Apakah kepanjangan paut? Paut kuwi papa udah. Oh, salah. nggak Apa, boleh. Pak? Paut itu apa? Apa Mas Pedro paut? Pendidikan anak usia dini. Nah, usia Oh, dini. niku to. Kula Nggih. kinten papa udah. Udah tak sampluk latu-latuku ora. Sekarang umur berapa, Nak? 4 tahun. 4 tahun. Iya. Besok kalau besar pengen jadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Jadi apa? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik, Pak. Loh, nyontek sapa? Bu keksi. Tak keprondasmu kuwi bojoku. Napa Sapa piye? sontek karemu piye? Ora kena ngono kuwi. Aku arang-arang nyontek kok. Arek kok suntik dhewe ora. Lah suntike bapak pun lemah. Ora kok tak go ngene mak era to. Nggih. Elok. Keteran mama diteran boten. Ngoten. Boten kula mboten nyuntik anu garwane jenengan. Ayo. Nyuntik bojo kula repot kok. Repot yo titip ora. Titip ra ndedit kok. Nyilih kancane. Titip aku Kowe nek repot. Mah, kowe ra titipe ngethek kae kok. Lah aku piye sing ra duwe? Lah apa meneh kuwi garangan. Kowe ngerti ta lek ngene biasane wayang golek tau mirsani. Leres nggih. Wayang golek saka Wayang Sunda. golek. Nggih, Ya bentuke saking kaya Jawa Barat. kaya jenengan ngene iki. nggih. Lek wayang kulit ngene lak ngene iki tak cekel ngene iki ta. Cekel niki. Lek wayang golek kan tak rogoh kon jero. Dadi Nggih. kabeh mau lak ya. Iki lho nyekel gapite ning kene iki lho. Oh, ngaten to. Iya.
Ngopo, Cek? Enak. Engkrah iya. Ape, Cek? Nggih, Luar Pak. biasa nggih. Pripun, Pak? Kowe kaya jagoan ning angkringan lho iki. Ora iki jam pira kok Pak Yoyo kok kon wudu iki. Sing ngakon mutu ya sapa? Aku Lah, aku ora ngakon mutu. Wudu lagi teko kok apa nggen bathuk wis mampet tok dhewe santai. Ayo. Wong wis ora nek banyune. Nah, iya. Pak, Hah? kula mriki beto gandengan lho, Pak. Gandengan? Nggih. Sapa? Yang kula, Pak. Pacar kula, Pak. Sapa? Nika lho sing klambi abang nika lho. Oh, padha silike. Nah. Lah ono paranono rono. Mengke selang ngantuk mengke. Iya, dingusake. Ya, ya. Mengke selang ngantuk benjang sekolah. Heeh, iya. Kancamu sekolah to, Le? Kanca, kanca Kang. Ya parane ya dikanti. Heeh. Wah, Ya. apik lho iki. Ya. Kowe iki piye to cekok ngono iki lho piye lho Cak? Lah mau jambon gunungan Kato to. Ayo. Apa? Mesake. Ngono ora gelem njaluk tulung aku lho ora. Mesake. Ayo. Iki lho. Betul yangi to. Beb. Iya. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Takoni no. Namanya siapa? Namanya siapa? Legit, Oh, Legit. Rumahnya mana, Nek? Sanggran, ngerombo tangen. Sanggran ngerombo tangan. Nah. Iya, iya. Jenenge Legit. Legit. Oh, Sudah Legit. kenal ini? Belum. Oh, kok belum toh? Jare kancamu kok ro kenal Lagi paut aku wis SD kok. Loh. Eh, Kanca dolanan iki kan rapati apal iki jenenge. paut kowe SD. SD. Alah alah alah. Legit. Oh. Dek Legit kelas berapa? 3. Kelas 3. Kelas tiga. Kowe paham kok jangan koncone iki lho. Ora. Kowe ngaku-ngaku kanca. Aku ngomong ora kenal wong. Kanca dolan ngoten lho. Jare kamu koncone iki lho. Mas kaya ngono kuwi. Tangan SD kelas 3 kok. tanganmu do gede-gede kok. Sealon lho biatre ra ukur. Dene ngomong koncone. Kanca dolan. Iki najan tau, Dik. Iki wis tuwek ya. Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek iki lho. Jagongan Iki karo mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho, takoni Legit. Jagoan. Jagoan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim Aku salim. sing wedi ya. Aku ra nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Loh, kok malah sing cium tangan kowe? Aku kan paut kene SD. Iya, bener. Anak paut ya cium tangan anak SD. Apik kuwi tata kramane dinggoni. Nggone. Dek, Dik Legit. Pengen nembang apa? Mau nyanyi apa, Dik? Mau nyanyi apa? Sik tak mikir sih ya. Oh, Bahaya. Sik tak mikir sik ya. apa? Iki mboke ndah menyele ya cah iki. Apa ya? Capek guna. Oh, Caping gunung. Oke, ya ya ya. Mawi bawa mboten. Nggih. Nggih. Larasnya mau pelok atau slendro? Apa ya? Bahaya. Slendro. Slendro. Madep Rendro. rono, madep Madep rono. sana, madep sana. Nah, kamera ndang. Ah, ngono. Jengleng mboten. Nggih. Sing jengleng Nggih. anu nggih, diuncek nggih. Sing jengleng Diuncek ya. Niki napa niki tugu Lara karene. loro Loro karone. karone. Nah. Pinter cah Pengen iki. delok sing Karone. cilik kaya apa, sing gembrat kaya apa. Iya. Apik. Mabok. Mabokmu kapan? Brot gembrot ora. Piye to ya? Kondang bawa kondang medun e. Apa? Ngaran wong gemblok. Lah iya. Apik tenan. Iki coba, Nduk, Caping Gunung iki sisan dikersakake kalian keluarga besar dari Jakarta. Ya, Caping Gunung. Ya. Ya. Sing jengleng urut, aku, Bagong terus uncek keri dhewe. Ah, Ya. Petruk Bagong terus Sing pertama sapa? Pak D. Pak Mbah, D. Mbah Petruk. Pak D Petruk. Ya. Petruk. Kuwi Aja ngajari ngono. Petruk. D. Pak D. Kok Kuwi ditiru? apa? Ini Ah, namanya oh. Upin-Ipin. Oh iya. Ini toh. Heeh. Ini ndas. Ya. Mustaka. Kowe ki ngajari Ini tenanan namanya dikira. irah-irahan. Yang modet itu antena. Saben bengi Elak. nyawa Bener bener bener. kok
Gimana? Kerasa enggak Pak Di Petro? Ya sidik. Yes. Loh, ya sedikit. Ya sedikit. Aku Sedikit. Genti Kak anu Pakde Bagong. Pakde Gembrot. Oke, Pakde Gembrot. Tapi kingko robo gak sih? Lah, iki Lek wewe kemenye. mudeng. Piye? Iki sing Betul nggak mikir. sih? Gimana? Awake gembret ngasihan klambine gak muat kita. Seneng ana Pakde Petro kuwi lho. Apa eneng gaweke seragam kancane kok ukurane dinutke awake kono. Kita cilikane Birgita yo ngene iki ya. Cek apik niki Pak, wong niki mboten meler kok. Oh melah. Nana yo. Yen memajang mengkaro janur kuning. Loh samar yen panggunge amblek. Ora. Dadi jerit. Ora. Wis. Kowe nyawang Pakde iki karo Pakde Petro. Kebu karo sapi ngono ya. Kowe karo diuncek letonge. Malah kuwi kena nggih rabuk ya. Ayo uncek genti. Loh, iki genti ya. Kosek kuwi lho. Kene oleh tonge Ambuku lo gak letong, ambuku lo wangi kok. Iya Oh, ambune wangi kok ya. Kudu letong kok ya. Telek kok. Piye to wingi ya padha ae kok. Oh, padha ta? Aku garo. Karo kok teko kene. Saiki gilirane diuncek sing jenggleng. Kembang ya. Mikir. Ayo tuwek-tuwek mikir. Wuduh. Enggak. Jengglengmu kon dhuwur, jengglengmu kon dhuwur. Kene. Lah wong madhepe rono lho. Iya nek kok kono jengglengmu. Lah, Repot tuh. Kembang wae weton guna Iya. Ora kaget nduk karo jenglingane uncek. Nggih, mboten kaget kabeh, Pak. Kaget kabeh. Nggih. Iya. Kaget kabeh, Awakmu Pak. iso. Iya kan harus slay. Iya. Slay. Sini ya kamu. Ayo. Sele. Udah salim Pak Yoyo belum? Kakak. Dereng. Oh salim Pak Yoyo dulu, salim dulu. Awas. Ini berbisa loh. Berbisa loh. Awas loh. Gak mungkin, Pak. Dah. Ndah. Wah, iya ayune. Pak anu to seniman ki, Bapak. Bapak asmane Boten sinten? Bapak dekor. Hah? Pengusaha di Dekor. Pak Dekor. Oh, Pak Dekor. Ibu Ibu presiden. Rias Manten. Oh, Ibu Rias Manten. Ibumu namanya siapa? Ibu Suci. Wah, lah kowe iki anake Suci toh. Oh, bayane Suci Vita Dewi. Suci mbokmu kan rada koclok lho, Nok. Suci. Mbokmu kan rada koclok. Gak boleh ngece wong tuwek. Lah, kuwi. Wis ditambahke. Wis ditambah, mbokmu wis ditambahke kocloke. Oh ya Wis. wis. Nek bapakmu Pak Agus aku kenal. Wonge Mbok kira mbokku po SGM ngono. SGM ki apa, Nok? Sing tinggi lah miring. Sing tinggi miring. Suci Ora pareng karo Bu. Ora pareng ya. Ora pareng kok karo ibu kok Suci gila miring. Lah kan aku kan ngomong neng Ora, iki. iya. Iki gak SGM tapi wilaras. Apa Oh, wis waras. Waras. Wis waras. Mbok ora gila kok ngomongke gila ndak boleh ya. Heeh. Syukur Lah iki lho sing pertama kok. Senen ana ora cetha wong tuwa kok. Kajane apa mbok iki ngopo? Edan. Mandak. Nek kan ra gila. Ayo. Ibuku kan waras toh. Iya, iya. Pocita. Serwi.
Dia juga punya kelebihan loh Mas Yoyo. Nggih. Bisa melipat-lipat tubuhnya. Iya toh? Nggih. Ah. Ayo Mak, tunjukkan. Tunjukkan Kak. Pegel. Ayo buka. Ngopo kok bacot ngene iki ngopo? Melipat. Pegel lho lakne pegel aku tanganku nek pegel ngene iki. Oh, alah nari iki mau bacot pegel ngene. Ayo coba awake dilipat. Terus. Sik balane sik piye piye. Lho, ora sakit kuwi. Oh enggak. Ayo yang lain mana? Yang lain. Kaki, tangan. Aja dibuka. Ora wis nganggo kantok. Oh. Ya, Santai gimana? wae wis kabeh yo. Wah, luar biasa bisa iki. Tepuk tangan Oh. kanca-kanca. Kok kaya ngono to, Nduk. Ada lagi. Apa? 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 Wah, enek suarane. Suarane lho. Lho kok Pak tus. Kok beda karo ngene bojomu ya? Iki muni maktuk kono ya. Bojoku piye? Bojomu. Wah. Luar biasa, Nduk. Elak-elak. Yang ngajarin nembang siapa, Nok? Pak De Bagong Kendang. Oh, Pak Bagong Oh, Kendang. nggih. Bapaknya Mas Pandu itu. Nggih. Iya. Dilanjut. Dan, Sapi tang. Panas. Panas. Panas udan. Panas udan. Aling-aling. Caping gunung. Capek. Kuno. Samike sampe kuno. Pari Anda. Heh? Iya. Parian. Parian. Oh, parian. Monggo. Coba parian. Wayang golek Wayang golek. linggih ning dingklek. Linggih neng dingklek. Dalange tuwek Dalange sinine cilik. Dalange tuwek. Penyanyine cilik. Ini cilik. terima kasih. Ora apa-apa tuh, Pak. Nika Ora mboten apa-apa. tuwek. Pak Yoyok nika mboten tuwek nggih. Lah apa? Sepuh. Padha wae. Padha wae sepoi kambek tuweki padha wae. Nah, Celaka. kok ngajari iki bantah to. Iki nek dibojo sok ben sing lanang mingket sithik ngono teh. Nanti. Ayo, Mas Yo. Najan. Nadian wadon sarta Suara suling Komandan suarane. Ali mulan Setya ning lakon. Ngono ya ngono. lumane banyu bening. Elok jos. Cita-cita mau jadi apa, Mbak Legit? Belum dipikir. Oh, belum dipikir. Iya. Sini sak Bener. lapi, tak lapi kuwi. Heeh. Mesakne, ora gelem. Sing kuwi kan ketok mesra ngono kok malah Ya mesti gila. Oh, iya. ketinggalan ngaten. Langsung langgamnya ya. langsung langgame. Eh. Yo. Ya, Dek. Jan. Di zaman perjuangan jor kelingan anak-anak.
kabeh ki duwe kelagian dhewe kok. Kaya Bu Kesi nek nyinden kan mesti ya karo ndemoki anu rambut. Nah. Terus Umi karo ndemoki kebaya. Heeh. Iki ngene kelagian iki. Lah bojone Bagong iki sing kene. Piye? Nyindeni ngadeg langsung ngene iki. Lah kayak iki mangkat selak telat urung adus. Ayo. Syukur bisa Dangdut no. Yo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Gendul Legit luar biasa. Multi talenta elok tenan iki. Jos. Pinter sekolahe Mbak Legit nggih. Tercapai cita-citanipun. Nggih, nggih penyemangat sampean nduk men saya sregep le sinau, sregep le. Nah, kae. Apa kuwi jenenge? Timbali Pak Yoyo. Nyaket Pak. Belajar tentang sindenan. Pak Yoyo, nyaket Pak Yoyo. Timbali Nyaket Pak Cahyo. Nah, nyaket rene. Mriki lho ngarepe Nah. Tante Umi. Nggih, niki tanda tresna mboten kok close men jenengan niku terus kami bandanen matre mboten ning tanda tresna saking Pak Dalang sing kok arani tuwek mau lho ya. Iki pinten niki? 200. Pinten? 200. Sik kelas 3 ngerti dhuwit wisan sampean. Nggih, niki kangge jenengan, nggih. Matur suwun, Pak. Heeh. Salim dulu no. Salim. Foto promone genep suwun, Pak. Saiki ditakoni Pak Dalang nyauri, Pak Dalang tuwek apa nom? Rada 6 sithik. Nah, rada nang sithik, penting ora tuwek ya. Ya, tuwek sithik. Ganteng apa elek? Ganteng sithik. Ganteng. Mergo dhuwit 200 apa ora tak kei mendhi elek.
Ning ra apa-apa nduk sampean semangatnya luar biasa, mentalnya hebat, generasi handal yang insya Allah mampu membawa Sragen semakin melejit naik di dalam kancah budaya Indonesia. Amin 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 ya robbal alamin. Salaman karo Bu Kesi nyuwun donga pangestu. Wah, hebat lho iki Bu. Bu Kesi wis pirsa apa ora sing ndi? Gak enak iki kita. Gak enak. Eneng iki lho sing nomor 2 kok kene iki Bu Kesi. Nah, iki. Iki lho Bu Kesi iki. Udu. Sing ndi nak Bu Kesi sing ndi? Senti Bu Kesi. Mboten enten niki. Iki lho Bu Kesi iki lho. Iki garwane Pak Cahyo, Bu Kesi. Heeh, ayo. Sowan-sowan Bu Kesi, Bu Kesi. Nomor 3 saking Jawi. Dihitung telu kon jaba. Iki lho nak. Siro lu. Iya. Wis rasa nyuwun sangu, wis padha wae karo Pak Dalang mau Le Maria. Ku dobel ndak rapik ngono ya. Nggih, luar biasa. Nggih. Hati-hati kok geblak ngidul malan. Ora. Lho. Reka ya ngangge dingklik barang. Ayo. Sok sing dhuwur, Nduk, ya sak meter ngono lho, ya. Dadi ben iso viral nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Lenggae nggih demes lho lenggae we. Demes suarane ya hebat. Elok. Nggih, Iso elok. ngepaske kon. Ini ibumu juga ikut. Ibumu juga ikut. Nggih. Oh nggih. Bapak ikut. Nggih. Bapak mana Bapak? Teng mriku ini. Oh, mendelik. Oh, ten mriko. Tunggu genset bae. Apa bumu sing nekel kamera HP iki? Oh lah ya ayu no. Oh, kowe gelem mesti. Ora. Wah, HP-ne kae iPhone to kae? Ketok kok kene to. Wah, ibumu sugih tuwas tak sangoni kowe, Nduk. Ayo. Ya ampun kok aten kok arep sedekah kok gresula. Ora guyon sida sak. barokah. Iya, nggih. Ugi menika ngersakaken Nyidam Sari. Nyidam Sari. Mengko genduk legit nembang neh tak salane saka tante-tantemu Madangkara. Ya. Genduk Winong karo genduk Birgita, ya, terus karo iki Lintang. Ya, coba men berdiri. Ayo menyengkuyung kabeh. Ayo, Mbak. Nangis sajroning atiku. Yuk. Monitor Untadi channel. Sehat selalu Bolo. Pakde Jamin.
Ini adalah bintang-bintang sinden Madangkara. Ugi menika wonten ucapan saking Pak E Mbak Dian Munasiroh selaku penggemar tetap setia kepada Madangkara. Sugeng dalu Pak Yoyo nderek monitor Kuntadi Channel, selamat berbahagia kagem Mas Setyo kalian Mbak Siska saking Ayahe Arka. Kok ayahe ora mbayar? Nggih. Oleh mbasane ngono to? Mbasane ngoten. Oh iya, ora apa-apa. Madiun pilang kenceng kowe ya nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo Kuntadi, salam kenal Bolotani Wolu Tengah. Nah, nderek nobar wonten YouTube kalih Kasmuni Karim nyuwun lagu. Waduh, nggih, mbah nuwun. Nah. Iki pamundhut saka Jakarta nduk cah telu. Napa Mas? Ngersakake Nyidam Sari. Nyidam Sari. Heeh. Ayo. Jan. Bapak nih Mas. Unceke ngedoh kaya wedi karo gila karo sinden lho, Nduk. Mboten lah kula wonten mriku disampluke kok. Kene Dadi kula bidang mriki. Kowe iki ora ketok mau ora ketok dikira ora enak. Kene. Niki Mbak Sita sing niki. Birgita. Oh, bir kita. Birgita. Oh, tak kira bir kita. Mari kita minum. Sing mbok minum ya apane? Ya bire to. Bir kita. Ya. Asli putih, Mbak? Kediri Jawa Timur. Kediri. Heeh. Status napa? Jomblo Mas niki tenan. Nggih. Lah yang punya Jomblo. Petang tahun ras dadi rabi aku, Pak. Ayo tiwas remuk. Ayo. Ora masalah. Dep-dep sedekah. Durung jodoh. Sing tengah takoki cek, tengah tek. tengah Iki kene geten sama Nggih. rene. Ingkang tengah. Paling Nggih. asma sinten, Mbak? Nggih kula Winong, Mas. Winong. Nggih. Asli pundi? Asli Tulungagung Jawi Nong, Wetan. nong. Tulungagung. Ben serasi aja karo ngadeg ngono anune terpaute nah karo ndodok. Nggih. Pripun, Mas? Asli Tulungagung Jawi Wetan. Jawi Wetan. Nggih. Status napa, Mbak? Statusnya Winong? mahasiswa. Mahasiswa semester pinten? Semester 1. Semester 1 jurusan Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Jane lho Yayi kok oleh halus, ayu. Heeh. Lambene Nggih, boy. ya Kalau bojomu ayu ndi, Le? Hah? Kalau bojomu ayu ndi? Yo ayu iki to Mas. Ya, ditenang. Bojoku kena raine kemunduran kok. Kemundurane pripun? Ha. Kemunduran sosial. Wong manis ki ya ngono kae. Iso. Dekik. Heeh. Kok dekik piye to? Bojomu ya dekik manis ra umum. Dikek Saking dikek pipine. ora Lah ngendi? irunge ya. Kuwi pesek kuwi. Pesek. Gruwung kok Mas. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Jumenang. Nah, kan iki Kantosan. anu kowe gendhe Kang Bakong. Lah napa kula nek emoh. Sing cedhak kuwi lho mesake awet mau pentolang-pentolong ae kok. Iki ya beda-bedake wong iki mbok tali kok terus kuwi ora. Lah ya beben padha Ya, takoni sisan. Ya wis ane. Sinten, Dik? Kula Mbak. nggih pripun? Asmanipun sinten? Niku madhep ten Raine nang kene kok. Lah iya lah ngopo to? Lho kok kowe ngisor? Aku ya ngulatke rai kok. Lho kok rai nang kene lho. Iki ya rai lho. Rai apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok ngono lho. Oh iya. Mbak, nggih asmanipun Lintang. Lintang. Nggih. Asli saking putih. Kula saking Jumantono Tebireng. Jumantono Karanganyar. Jumantono. Kare daleme Mas Tronteng. Nggih rada mlebu sithik. Cedhake putri. Nggih, Putrane Mas Tronteng. Iki Iya. masa anake Mas Tronteng pengendang Masa mboten campur sari gak sanggupan. jenengan mboten kemutan kalih kula. Lali. Lah lintang saya gede, awakmu panggah cilik lho cek. Lah mangkano cilikane niki lho, nguyuh sing nyewoki kula lho. Wah, Nggih, Gede Pak. pangkling tenan, aku pangkling aku. Ah, iya. Pangkling tenan. nggih. Pun. Mahasiswa ya, mahasiswa. Mahasiswa. Mahasiswa, matur nuwun. Pun Padalang, Nggih. niki lagune Nyidam Sari. Damsari, nggih. Langsung napa? Sing mbawani Mas Petro no, ayo. Oh, ngaten. Nggih. Duh wong ayu. Tamatno pengrawite iki. Kene bawa kene remi karo sing ra seragam-seragam kuwi. Pepujaning ati kaya ngene
wong nandang asmara Hup, oper Mas Bagong. apa ta waku dhewe Oper Mas Uncek. Duh dewa. wah balok Elok tenan suarane. hebat Sewataku. elok tenan suarane bocah iki Waku. Berarti nyolong petek tenan lah suara. ya bocah setugel iki suarane Oh, apik aku mau humuk kok. ah iya Tutung kali, tutung kali. Welas. Ora sanggo watuk. Dadi konangan. Mas Taslim mbok sogok pira kok iso ndabingi kowe iki? Aku nyogok kono lho. Lah, Aku karo kono ki plek. Lho, plek piye? Sedulur lho karo Mas Taslim iki. Masa Umpamane blakone dicopot. Heeh. Ki mirip lho. apa iya? Alah ora percaya. Mas, anu tulung anu copot blakone sekedap ya Mas Taslim. Nyun sewu le. Nyun sewu nah, nyun sewu. contoh ki padha ki nggonamu kaya ngopo Dan nyun sewu jenengan. ya gue pengen ngerti Jenengan. tok ae kok Slim Nah. Wis kaya Malaysia to wisan. Kok Malaysia? Upin Ipin. Nah, Mas mangklus Mas. Aja di anu, wis ngene. Mangklus Mas. Heeh. Kula tak gandeng kene iki. Lho, kaya balak ndol. Ayo. Wis lambene uncek dasar kaya rai kaya kertu ya. kowe nang nggon syutingan hebat-hebat kaya kodhok karo bencok Saiki oper bir kita ya bir. Bir Nah, bir besok kapan? Besok kapan tekan Terus. jejer lan wong ayu Up, pinong. upama sira nahkoda Neno. tanpa prau sasat sarah ing celatri Ditutup lintang Pambayun. Gitu. nyidam sari as marah Ya, luar biasa. Oke. Tarikan Mbak Bir kita, yuk. Aku kan bakal mati
Hendro. Nalikane ro endangmu atiku lamun sira ayu mati mati ora bakal lali ailitane Terima kasih. Nggih, genduk legit saged nembang lali janjine saged. Nduk. Napa, Pak? Lali janjine saged. Pun Lali ngatuk to, janjine. punan. Lali janjine saged Kaget. duet kalih Pak D. Nggih. Ya, nggih. Nggih. Nggih, Pak. Angga jumeneng sik, Nduk. Lah sing niki mboten niki. Lha iki punak aku kuwi. Oh, kula kinten nggih ajeng tetembangan ngoten. Kuwi niru mboke iki senengane ya sing gending-gending klasik. Oh, alah. Anake liya to niku. Nggih. Kira sing recek dikeroyok cah loro iki kowe kalah lho. Lali janjine ya, Dik. Duet karo Pak D Gebrot ya. Coba monggo Lur dipun aturaken lali janjine pamundhut saking keluarga besar Jakarta. Ayo, Mas Nopal. Kok tak jak neng ngandik pabrik kok hike sedeng buka ngono kok ya. Heeh, jak ning wedangan sandinge Jatuh Sada kono lho. Nggih, nggih, nggih. Ayo. Omahe Gagong niku pindah Jatuh Sada sane. Oh nggih, wah dhek ning kono ngerol. Ayo. Ayo. Ngerol. Yo, Monggo. lali janjine. Dados. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak aku ante lingsir sangengene ana kene aku kowe Pak Alex Sugeng, monggo. Waduh. Ayo, Gek.
Ngapa? Gen sing dedeke padha gen kepenak. Duete karo anu nggih, karo Dik Uncek nggih. Sing padha janjane marai cah cilik lho. Sing penting padha gonge. Janjane kowe neng. Janjane Dik, kowe nang ngendi? Duete cek. Ya. Janjane kowe neng. Goyang. Goyang pargo. Iya, Iso ya. Coba no, goyang pargo. Wih, kano Bagong iso ora? Ngajari. Boleh lho nek. Ora kok pundake ora. Ya piye? Keneke lho. Contohnya cek. Ndang cek piye? Ndang cek. Kaya entung kok kene. Cepet saya Mas. Kaya bulus. Jaman sing awak-awak apik-apik ya. Ndek mbene Karanganyar kae lho, Bagong joget pargoi. Penonton iki, "Wih, kaya asu ngising." jare. Uyuh. Janjane Kowe Saja nyopriani atiku sucono kowe kencang karo wong lanang liya. Awas. pada jajas. Hebat. Makasih. Dik legit, wah jane elok. Niki nggih saged kutut manggung lho Pak Cahyo. Nduk, sampean kok mau ngelimbukan apa nganti gara-gara Cahyo? gara-gara Pak. Gara-gara. Ya, lanatan kan lho ya. Lek gara-gara tenan kok tak imbuhi, Nduk. Ora mung 200, tak tambahi 300. Nah, Lah sesuk sekolah apa ora, Git? Sigit. Sekolah, Git. Anu Git, legit. legit tok sigit. Sekolah. Sekolah. Mboten ngantuk. Insyaallah mboten. Ya, iya. Insyaallah mboten. Elak ya, Jas. Nggih. Ugi menika saking kadang kula Anem dosen isi Surakarta. Mas Halim Cokro Patnobo.